Sinten niku? Aduh. Ya iki tes-tesan iki. Dalang kondang katon merabu. Wah, lah iki. Ki Cahya asmanyo. Garwanipun Bu Sukesi. Pas. Terakhir piye, Nduk? Dasar bagus ning kok yo seneng wedokan. Wah, koprok gas kowe. Kak. Sing ngarep ki apik kabeh mburu dhewe kaya ngono lho. Kak, awakmu ki lak udah rasa ki abah terus kaya Mbah Lurah. Sik to. Pak Yoyok menika piyayine lak bagus garwanipun Bu Sukesi. Bu Sukesi Rahayu. Piyayine lak kakung. Kakung. Nek umpamane seneng karo wong wedok, kuwi wis lumrah apa ora? Ya lumrah. Lah lumrah kok kowe terus girap-girap. Sinten niku? Kanggo sinten? Kula. Kowe. Ah, oke, siap. Waspada, waspada. Putri cantik sarta ayu. Ah, tenan wis ora tak kampleng raiku lho. Tak kenal maka tak sayang terus. Piye maksude? Paranggana sing sowan kejaba kadang-kadang pengrawit Madangkara ngantos Piyai Ponorogo menika sami apal. Madangkara mangesti darmaning kabudayan Rahayu. Jangkep sowan wonten ing Laladan Wates, sinengkuyung betan kula menika wonten 6 dipun tambahi bintang tamu Mbak Eka uget-uget ingkang mapan wonten ing pinggir piyambak menika. Ha nggih. Dene betan kula wiwit saking Jawi cedhakipun Mbak Eka menika nenggih Mbak Lia Sundari made in saking Sragen Jawa Tengah menika. Sambene apa lek ora nyinden? Sambenipun Mbak Lia Sundari yen pre nyinden ngoten niku teng griya rekake ngingu lele. Nah niku ngingu lele. Dadi pamane bar nyinden ngoten iki sesuk-esuk wangsul wonten dalemipun ngoten niku langsung nyemplung neng blumbang terus nyekel lelene sing lanang. Kogel. Matil. Lah iya ngono kuwi. Menika Mbak Lia Sundari sing jenenge Waranggana kudu duwe samben kok ya. Lek ora duwe samben jagake tanggapan tok ya yen ra milen poso. Ha iya ngono kuwi. Terus ingkang angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnomati. Ngingu apa? Kewan apa? Garangan. Kok iso garangan? Mboten, menika mboten napa teng griya menika bab oce-ocean niku kathah sanget. Kula nate sowan mrika saestu, malah kula nate dipun paringi. Kae apa manuk apa ketik ndien ketik? Sing kuning ke lho, Cik. Kenari. Kula nate Mas Dalang mumpung dolan nggen kula, niki kula gawane kenari sak kurungane. Matur nuwun Mbak Tutik, tak gawa mulih tak cantolke ning pendopo. Alhamdulillah let sedina mati. Kelinci. Hah? Kelinci nggih nate dipun paringi. Wah pancen sinden-sinden duwe ingon-ingon dhewe-dhewe kok ya elok tenan. Mbak Tutik wau saking Ngawi kalajengaken Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Menika wonten griya sing dipun ingu menika iwak koi. Nah, menawi Bapak Lurah wingi niku kepareng tindak wonten wingking wonten kolam teng mriku Telaga Madirda naminipun. Niku enten koinipun. Koi niku nggih wonten kepanjanganipun nuwun sewu kabudayan aja nganti ilang niku koi. Ngoten niku nggih. Ayo. Koine pirang-pirang? Pirang-pirang biyen zaman suwung kok biyen pas pandemi kok ngono. Kuwi terus kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh made in saking Pilang Kenceng desanipun Pule Kabupaten Madiun. Nah, saking Pule Pilang Kenceng Madiun. Pilang Kenceng cedhak karo Nganjuk. Nganjuk Pilang Kenceng matane ngantuk udele bodong. Ayo ngono kuwi. Iki senggane ora gathuk nekat wae ora nggih niki. Niku Mbak Dian Munasiroh menawi wonten dalem menika sambenipun ngajari senam dumateng ibu-ibu manula menika. Senam, alhamdulillah ya karo apa ngajari piyai kathah ya karo olahraga dhewe mergo sinden utawi nun sewu seniman niku sekala mangsa kon olahraga niku angel ora umum saestu nggih. Nggih beda karo sing iki ayo nggih. Salajengipun menika Mbak Birgita Ayu made in saking Kota Tahu Kediri. Menawi Bapak Ibu tindak wonten ing Laladan Kota Kediri cedhak alun-alun ngaler nganti dugi Klenteng ngaler melih niku mesti wonten tahu kuning ingkang naminipun tahu takwa. Niku hebate napa bedane kalih tahu sanes-sanesipun
Menawi tahu takwa niku digoreng nggih gurih, dipangan entan nggih gurih. Niku saestu. Tahune Birgita kuwi. Ha iya ngono kuwi. Tahu takwa lho, heeh tahu takwa kuwi. Aku mbiyen nalika apa iki jenenge mayang ning Kediri karo Birgita ya nate diparingi oleh-oleh. Engko Pak Dalang niki nggih oleh-oleh kula gawani tahu kula ngono kuwi. Akhirnya tak gawa ning omah. Wah, jan temenanan. Wah, jan nyunyur. Ha iya ngono kuwi. Tahu takwa kuwi lho Kediri kuning lho. Iya, heeh. Kalajengaken menika genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nah, menika kapernah putra pulunanipun Sinden Kesi utawi ponakanipun Sinden Kesi. Saking laladan ngentrong campur darat Tulungagung menika. Ponakan nggih. Lek ponakane Bu Kesi klebu ponakmu barang. Iya. Lek kalih Bu Kesi nu pernah ponakan karo kowe piye? Penakan. Tegese suarane penak galik-galik alus lho. Iya. Padalang eling-eling padalang. Iki ngono ponakane dhewe. Aja mbok jaraki. Ben iki ponakmu awake dhewe calone besaran karo Pak Heru Timbul ka lho. Senengane wong njodhok-njodhokne ora. Kuwi dalam rangka penjajakan sepira to jerune Winong ngono kuwi. Diajaki sithik. Ngene ben golek pengalaman rasa kesusu nong. Umurmu pira to, Nong? Lho, umure sik 21. 21 apa 19? Ora. 21. Ah, 21 sik adoh, kuwi sik adoh. Jangkae tasik tebih menika rasa kesusu neka-neka. Malah sing apik niku malah mandiring pribadi men aja nganti ana sing nyrimpeti anggenmu tansah merjuangke mlebete bendera budaya wonten ing Nuswantara ngono kowe. Kinong Nawangsih, mula sing ati-ati nong, iki ayu suaramu apik, dedekmu ya nyenengke. Lek di kamera ning YouTube iki jan kaya golek kencana kaya boneka tenan e. Ha iya, Kowe tak ngibaratake kaya gedang sing wis suluh ngono. Aja nganti dipangan codot-codot sing ra tanggung jawab. Ning saiki sosok kuwalik lho, jane codote ora nakal. Ini malah gedange sing celuk-celuk. Dat, rene iki lho brongsongku awak-awaken. Aja ya Nang ya. Aja. Aja nganti kok terus mak tawani mlebu ning nggen kurungamu ki aja nganti ngono kuwi. Apa neh yen rung ngerti statuse kuwi sapa kuwi apa anake pira aja nganti. Nggih, pokoke dijaga. Merga piyayi putri tanpa beda kaya wadah, kaya dene Nun Sewu menika sing nggih ngendhok nika napa, Pak? Tarangan nggih. Wong niku apik napa mboten kari tarangane. Yen tarangane niku resik dadine ndhok ya berkualitas. Yen nganti tarangane reget ningae dadi ndhok ya bosok temenanan. Nah nggih. Tur wong lanang karo wong wedok ngibarate piring ya beda, Truk. Yen piyayi kakung ngibarate piring seng kae, upamane sedina ceblok ping 7 pol-pole gur desok utawa peyok. Iya. Penyok. Iya. Ngono kuwi. Nek lek piyayi putri ngibarate piring beling kae, ceblok pisan langsung piar, mbok dialteko solasi tetep ketok bentete. Ha iya ngono kuwi. Lah kuwi dijaga temenanan. Ya, ngono kuwi. Yo ngaturake sing klasik luwih dhisik coba kaya apa. Tak nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasira dhisik saurunge ngaturi bintang tamu. Mumpung wektune isih omber. Mau gara-gara saiki gara-gara mau limbukan udakara karo tengah jam. Aja dawa-dawa yen kedawan mengko siji mesti juarae piyayi ngenteni gara-gara mesti kesuwen mergo kabeh wis disuntak ning nggen limbukan. Kedua, piyayi nonton wayange mboten namung golek hiburan, golek lagu, golek sinden, ning masih banyak penonton Ponorogo yang menjadi pengamat lakon yang telah mengikrarkan diri bersemangat untuk mencari pesan-pesan moral yang terkandung di dalam wayang untuk pelajaran dalam kehidupan, mengarungi dalam hidup sosial bermasyarakat. Lah kuwi penting ngono kuwi. Iya betul. Mbak Munasira coba kaya apa? Sri Huning, Mbak. Nah nggih coba. Anu ngene Mbak Benadil sing bawa kula nyuwun Mas Taslim kula langgame jenengan. Nah nggih coba ditanjake Mas Taslim kuwi. Ha iya. Kurang golek kurang gawean mesake wong ya anomane barang ra metu. Ayo. Nggih. Monggo Mas.
putri kang listyeng warni Sri Huning Mustika Tuban Yayo Labu tresna prapteng layon tok prangkung bojona Bebila wirat moyo tan wurung Sri Huning gugur mongko mustikaning tuban Ya Yan, buka celuk karo mbrangkang alon-alon. Neng jeding kuwi to ora. Nembang. Aja dadi ula lho ya. Ndingi ning sawu dadi ula tak delok ning YouTube masalah polahe. Ayo. Ya Yan, ya Nduk. Sri Huning Mustika Tuban laku tresna win sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang
tasih Sri Uning ingkang dipun tembangaken Mbak Dian Munasirah kala wau ugi kula aturaken dumateng Pak Marsono Pilang Kenceng. Tumben rawe aku. Busane entek paling. Busan entek piye ora bakal. Ugi kula aturaken dumateng ingkang nalika sonten kepareng WA dumateng kula paring pangestu dumateng kula. Ketua Pepadi ing Ponorogo nenggih Bapak Sindu Parwata. Ngaturaken panuwun awit sebul pangestunipun Bapak. Mau ana sing ngersakake ya kuwi sugih tanpa bondo. Isuwi rahmat ya, Ndruk. Ya, manut ngendikane Mbah Sujiwo Tejo iki karyane saire iki karyane Ki Sosro Kartono kuwi kakange Ibu kita Kartini. Wah iya, ngono kuwi. Terus diaturake langsung dangdut ya, Mas. Nggo rong rambahan karo nggih ngurmati Mas Gareng Pacitan karo Mbak Eka uget-uget men jumeneng. Wah iya, monggo sugih tanpa bondo dados. Ayo Mas Gareng. Pripun Mbak Eka jenengan mirsani warga masyarakat Wates ya enten tasih kathah sing lenggah lho. Lah nggih to, Kang Petruk Kang Bagong tesih sami wungon tirakatan lek-lekan anom sepuh isik padha ngumpul ya Lek ya. Urung ono sing do mulih lho ket mau. Ya ora enek wong dulur Wates ki yen ngenekne hiburan ning ngenek tasakuran kuwi ya ditunggu ngantek bubar. Iya iya. Ditunggu ngantek sampe ngantek tancep kayon. Iya. Dungane sewengi dek ora enek lerene. Donga bismillah muga-muga bebar wayangan iki aku ndang sugih. Iya. Bubar wayangan muga-muga umurku dawa. Amin. Bubar wayangan muga-muga rezekiku kepenak. Amin. Sing biasane rasan-rasan yo ndang ilang ngendikane Mas Cahyo. Niku sing
bapak-bapake ngendikane Mas Cahya Pripun? ora nek wong rasan-rasan. Renek. Ora nek wong don paidon. Iya. Apa meneh priyayi putri. Piye? Ora nek sing jenenge nyemoni tangga, ngremengi kancane. Enenge gur siji, Nduk. Piye? Masang status. Story. Nggih. Nek jaman biyen kan mulutmu harimaumu. Lah saiki jaman saiki maju ning media sosial, Iya dadi jarimu yo harimaumu. jarimu Ketikan jarimu adalah harimaumu juga. ambek jinteng ngoten mek kene ae lah handak ngono wae. Iya, ning yo beda karo keluarga ageng Mbok kene. wates yo ora enek lho, Nduk. Pas Ora enek. sedulurane. Ponorogo nuwun sewu Mas Cahya. Pripun? Wong jenenge bocah nakal jaman biyen, Mas. Enek lokalisasi, enek warung remang-remang. Sing ning sakniki pun bersih mboten enten niku, Mas. Awet Alhamdulillah. do ngerti nek kuwi bahaya yo Mas, wis ora arek demek barang sing koyo ngono ya. Bener. Heeh. Enenge gur siji. Piye? Online. Lho. Ora wis ning lokasi wis resik bae malah pindah online. Oh ya awakmu ya melok ngono kok ya. Lah, Aku kok iso teko melok-melok kono Lah ya awakmu ngopo? TikTok ngono kae lho, lah ora pas Aku yo Tanjung Perak kapale kobong. Lah terus. Ora sah pinarak Mas, ora enek kamar kosong aku. Oh ya. Iso Ya aku Tanjung Perak. apa? Kapaling Langi. Piye? Monggo pinarak kula kalih Mbah Wo sing niku wingi. Pak Munadi. Iya. Ya rono arek Lurah ngopo? Munadi. Ngopo Pak Munadi rono arek ngopo? Pak Lurah Nadirono ya ngomongi aja padha rono. Aku wae sing rono, ngono. Ora tak nusul. Mboten no Mas nggih, sedulur wates jenangan niki Nggih. nggih. Napa niku tegese niki ngleluri budaya Jawa niku tansah ikhlas lillahi taala. nggih, amin. Wayangan kanthi raksa ikhlas lillahi taala, duwe bondo, duwe donya ki disyukur ning ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Nggih, Ngono Mbak Eka. Dadi tetenger, dadi pitondo Betul. bahwasanya wates jenangan Ponorogo sak kiwa tengene Jawa Timur umume tesih nengenke marang budaya. Budaya isih lestari ana ing Ponorogo kene. Tepuk tangan kanggo keluarga ageng jenangan wates lan sak kiwa tengene. 8 tahun lagi wayangan. 8 tahun lagi wayangan pisan iki lho. Mbok yo sesasi iki ping 7 apa. Apa sedina ping 4. Ya wong ngombe pil apa piye kok ya wong wayangan ki ya wayah bersih desa. Saking senenge. Mula dingendikane Mas Cahya niku wau dulur wates jenangan ki hura-hura ya hura-hura, seneng-seneng ya seneng-seneng ning dulur kabeh remen teteng sanggite wayang kulit. Lakone wayang kulit. Leres. Tur Piyai Wates menika sampun kagungan pakem utawi kapitayan. Dadi mirsani wayang karo tirakatan, gitu. Ijik. Niki mangke menawi sedaya para warga masyarakat menika anggenipun mirsani wayang nganti tutuk lakon, insyaallah dipun paringi tutuk anggenipun momong dumateng putra wayahipun sedaya. Amin. Tegese panjang yuswane berkah ya, Lek. Saya Mbak Eka, aku ngendikane Pak Susilo mau, Pak Lurah barang mau Pripun? jenengane duwe famili nang kene. Oh, inggih enten Pak Mendung. Biasane nek ning kene Alah, disebut alah, alah. Pak Jenggot. Nah ya kuwi. Nek biasane Pak Jenggot. Aku lama. Tak tapuk lho. Pak Jenggot ki duwe putra. Lah yo aku duwe putra. Wis kagungan putra. Wis kagungan putra. Putrane. Wis metu jenggote. Sing metu jenggote ki Pak Jenggot. Oh, ya saiki gundul kok ya. Oh iya. Pak Jenggot gundul lagi. Asli Karanganyar nggih. Lho, Putih. Sragen. Wah, aku Pak Jenggot. apalku ya nggo Pak Taslim kuwi kok gurat. Aku apalku wis karo Mas Taslim kuwi. Nggih. Ning aku mbolo Pak Taslim niku penak urip kula, Mas. Kok saged? Nggih, Pak Taslim niku gandes luwes terus ngrejekeni. Eh. Beda kali kancane setunggal jenengan niku, wah kula malah bubrah, Mas. Sapa? Sing Gapuk. Lah ngopo Mas emang? Gapuk. Kuwi ngopo? Lho aku bedira dikuweplaki terus kok.
Nah aku dadi Mas Gapuk ra trimo tak keplai tak tonyo nek kowe. Wong Mas Bakuk Gapuk meneng-meneng ae lho kuwi. Manunggal rasa, manunggal tresna ngerti ning budaya. Madangkara nyambut gawe bengi iki sukses lillahi taala. Tepuk tangan Madangkara. Mbah nuwun. Ingkang bakal dipun paringi pangestu kalian warga masyarakat wates, mugi-mugi kula sak kanca Madangkara dipun paringi bagas waras niring sambikala niku. Amin amin ya rabbal alamin. Mbak Eka mau janjiku wit sore mau rung diaturake. Pripun? Jenengan nembang karo ngendang. Derek nggih. Semene sing kepareng pinarak iki ngenteni sampean kaya apa le ngendang karo nembang. Pak mau sing ngenteni ning kene iki ngasih mulih. Ora apa-apa. Kondore ndelok kok streaming ngono Oh, biasa. saking streaming. Nanti mau kok aku iki saka pinggir kene tak ngene iki. Ngopo? Kowe nek gak manjak ngono. Manjake basane wong kene iki nabuh lho. Yoga niaga kuwi jenenge manjak. Kowe nek gak manjak, mengke pas alah enteni bar niku nggih aku ngono. Ya kuwi wis bubar kok malah kok ya. Balik wonge. Ya dipinangkani to, Nduk, kok Nggih. ya. Dipinangkani kono, mudhune kono nyekel kendang. Karo pamudutane wau wonten Pak Mandor. Nggih. Iki wau Wonten nyuwunipun. gelo. Nggih, gelo wonten, gubuk asmara Gubuk asmara nggih saged. Nggih. Gubuk wau asmara. nggih wonten. Ya men cetha kendange wae sing munggah rene. Ngoten. Nggih, Kendangipun di beto minggah mriki. Nggih, Oh, nggih. Men cetha, men jelas. Sing mirsani ya ben marem kabeh. Wong kene iki ya ngen karawitane ya maju temenanan. Sapa ngerti iso kangge apa kuwi tolok ukur bahwa seorang sinden Eka uget-uget ya mempunyai keahlian dalam bidang karawitan. Karawitan. Aku njaluk turung lek glontor. Kok bengi iki gak melu beyi kowe? Bengi nek ning Demak. Nggih. Beda ya ngawur ya ora. Lha sinten to? Glontor. Glontor Bagong iki glontor sound system. Oh, glontor sound system. Nggih. Ya, nggih. Tepuk tangan. Layak. Iya. Awakmu kuwi mesti biasane lek karo aku kuwi biasane ngendang cukup ning gur wisor lho. Oh bengi iki kok njaluk kene wah layak. Aku diladeni glontor ngene iki semangat Ya aku. rono to digungani kok ya digungani gondor. Mbak Eka. Dalem. Ing ngatasé ramene gayenge kaya ngene, parandine nek sing turu. Sinten? Duren kuwi merem dhek. Masalah kuwi rumasane ngimpi ngeloni Luna Maya lho kuwi. Ayo. Niku ket kula teko yo nggih ngeten niku posene. Kadose Sego teko iki sing dikeki lak kula kalih lek gareng to. Nggih. Lah kek kene sik sing mangan. Iki lho barek mangane yo cepet turu yo Nan. Oh goren kuwi trae nganggur mambu sego ndang turu kok ya. Iya. Oh padake kok ya. Wis ben nek ning kono yo ren aja adoh-adoh nggo ambon-ambon. Masamu parfum apa piye? Wangi glontor. Menungso kok diambon-ambon. Aku nek ra petuk nggoren karo masaku kangen kok. Apa teman setia wong tegese goren ki tenan beberapa seniman dan seniwati ki nek Ponorogo goren ki tetep aktif. Aktif tenan, teko dok wis ndang cepet nyekelne tase. Nah, teko dok wis ndang nuntunne dalane supaya bene teko nggon parkiran. Awakmu dituntun goreng. Iya. Kowe picek apa piye tuntun goreng? Ya tegese golekne dalan iki bene penak aku mlakuku ngono lho. Oh iya. Nggih. Tur sok sinten sapa ingkang nate ngendika angger wayangan di depi goreng ngeten iki to rek baren mengke tanggapan sensasi ping swidak lho. Swidak jaran apa piye ora? Nggih niku. Lek lakone Lo piye? waris pokoke dak Pak Dalang sinten mawon angger wayangan ditunggoni goreng niku mengke bare wah tanggapane lo waris. Lah aku kok malah sepi. Lho. Ini ki. Heeh. Nek pamane kok iki kurang pamane percaya, nek ora trima gur ditunggoni tok, bendina mangjak mawon niki. Oh iya. Dadi anggota rombongan. Wong masamu ki gurin ku apa? Menungso biasa kok ya. Lho tapi mesti lho. Ya awakmu pengen laris. Heeh. Ya kono jan goren tak gugah apa piye? Aja. Aja, engko nek Iki lagi angler kok. Weh. Gubuk asmara apa gelo, Mbak? Gubuk asmara sih ya. nggih. Iki wis kepenak. Nah. Dibawani sik karo ngenteni mic. Ayo. Jan ya tenan. ngono kuwi. Tukang sone ya ganteng layake kae ya senenge ram ya. Seneng kowe seneng dilokke ganteng ngono kuwi. Oh ya guyu wae. Mingkem. Kakak kuwi tegese gugan karo awakmu lho. Iki pede nek katut dilokke ganteng. Tapi iya ya Tara. Madhep rene. Lek glontor. Madhep rene ah. Sombong amat.
Ah iya, kuwi sapu kawatku kuwi paling Mbok jajal sik to. Arep mbok jajal sik apa terus bawa? Manut. bawa sik lagi Bawa sik, ya dijajal. wis. Nggih. Ya. Lho, Jajal kok nek gegeden dijolke. Tenan apa piye? Mbok jajal sik ya jajal sepatu wae. Ya. Lah nek ning pasar ke jolke nek gegeden. Heeh. Deng. Tak. Nah, wis kepenak nggih Mas nggih. Sae. Nggih. Tak deng. Lah, nggih ngeten iki lho. Tangan wedok lho Mas penake kok kaya ngono kok ya. Ayo muni. Pak Kerto. Lah. Ngoten niku lho. Nggih. Pak Kerto tuku kertu. Yo, mikmu nyongot nek ubruk ya aku lho, ndor. Nah, Pak Kerto tuku kertu. Lah. Jebul iso omong kendang, Bang. Medun kretek. Kertosono. Oh, mik barang ke jalukane kok ya nganggo glontor, liyane ya glundung. iya jenenge glontor miki ya melu glondor. Sesuk jenengmu leh nyenggak. Bawa sik. Pun ta niki? Heeh. Bone pocong kok ya, Mas. Heeh. Kok susah ikhlas to. Wis enek mike kuwi lho nyapa nyekel miki rengi kae lho. Mas aku mike wis iki tak gawane dhisik. Lah mikku akeh, Mas. Karep milih sing enek kabele apa ora? Ya sing penake sing wis enek kable kuwi wis diajepne Iya. ngono kok. Sinten niku? Ayo Mbah Lurah lenggah, Pak Carik lenggah. Iya. Pak Kasun lenggah, Pak Dewan lenggah. Lenggah ngajeng katon lugu. Ya jelas Mbah Lurah kali Mbah Mandor. Mbah Lurah asmanyo. Nggih menika Pak Munadi. Pak Munadi. Dasar bagus prasaja tur iya lomo. Pak Munadi. Aku nek wis muni lomo ngono mesti piyaine kok. Nak. Wis mau. Endi? Lah mau sak gebok gede. Kuwi dudu. Sapa mau? Wis ngene Pak Agus. Oh. Nah, kok Pak Munadi. urung. Ya. Ayo malah lendremis ora. Saiki ganti aku, Kak. Nggih. Spontan ta? Ayo sinten niku ning aku. Ayo. Sinten niku? Aduh. Ya iki tes-tesan iki. Dalang kondang katon merabu. Wah, lah iki. Ki Cahya asmanyo. Garwanipun Bu Sukesi. Pas. Terakhir piye, Nduk? Dasar bagus ning kok ya seneng wedokan. Wah, goblok ya suwe. Kak. Sing ngarep ki apik kabeh mburi dhewe kaya ngono lho. Kak, awakmu ki lek udara soke bagus kaya Mbah Lurah. Sik to. Pak Yoyo menika piyayine lak bagus garwanipun Bu Sukesi. Bu Sukesi Rahayu. Piyayine lak kakung. Kakung. Nek umpamane seneng karo wong wedok, kuwi wis lumrah apa ora? Ya lumrah. Lah lumrah kok kowe terus girap-girap. Sinten niku? Kanggo sinten? Kula. Kowe. Ah, oke, siap. Waspada, waspada. Putri cantik sarta ayu. Ah, tenan Mas, tak kampleng raiku lho. Aku seneng lho, gak tau dilem ngene iki ya. Tur ya pinter ngendang. Terus. Merak ati milangoni. Yo. Dasar cantik saking Jumbleng Jawa Tengah. Iya, cantik ya cantik. Gila sing jumbleng iki. Gila sing jumbleng iki lho. Sinten niku? Kowe lah iki. Isik nah iki. Dalang yoyo pancen lucu. Imut lucu Tur iyu-iyu. konyol luar biasa. Harmoni konyol kok ngantek keserimpet awas lho. Ora. Dalang kondang tur ya lucu. Ki yoyo asmanyo.
caksi. Ya ta? Ada garwanipun Bu Sukesi ngene ya. Garwanipun Bu Sukesi. Iya. Ayo bareng-bareng nyemplung ning sik. Jumlah. Kira. Ayo bareng-bareng nyemplung ning jumblengan. Ayo. Masa aku tok gak meri? Gak meri engko. Gak meri. Kok kangen? Enggak. Dapure jumblenge kangen lho, Ra. Ya wis. Gonge ning aku. Oh iya. Sor. Kowe nyapa? Ya yen jumblenge kuwi mau kan kudu disutaki sor. Ngono. Pak dhewe lho. Engko aku nyutaki kok dipek dhewe. Iya. Pun siap, Mbak Eka? Pun. Oke, nggih. Miki pun penak, lek kurang penak mangkondo lho. Pun kok penak niki. Blonder niku ra nyetel. Setelane aak pun penak niki. Mergo arep ayo tadi. Neng jumbleng. Dalem. Nggih. Wes, nggih. Pak Lurah mesti, Pak Munaji to. Yang pangapunten le, Pak. Wah, Iki. Nggih, Pak Lurah, Pak Munaji. Wau niku lho kok ya panjenengan nganggepe kok ya tenanan. Janipun ampun dianggep guyon lho, Pak. Lah ngono balekno to, Kak? Napa? Balekno lek pancen guyon. Aja eman-eman kok. Wong awakmu ngomong ora tenanan ya bablas rono lho kok ya. Ben Ora iki menak-menakne Pak Munaji ae. Tali asih. Tali asih. Tali asih. Yo men saya semangat anggene ngendang lek ngono. Nggih, gen kene sik ya. Ya, simpen. Engko ngenteni kok ngene Pak Carik ya. Lah, Mbak Lurah tok malah merambat tekan dindi ora. Lah Pak Carik kula kan dereng salaman ket wau. Nyuwun pangestunipun Pak Carik. Nggih, nuwun sewu lho Pak Carik nggih. Ya Kak, ya kaya apa? Ketokno kepinteranmu, keprigelamu. Ayo. Nggih. Kublak kuntak ngoten nggih. Tak kudang. Oh, terus sambil kemangi. Belum Seragenan nggih. Seragenan no. Seragenan kublak kuntak ndendang. Oi, ngoten ya. Iya. Seragenan biasane ngono kuwi. Ndangan seragenan, ya ta? Gaya seragenan mawon nggih. Heeh. Iya. Ngendamu kapan ngomong ae ora. Kepastiane. Kepastian. Yo. Yo. Sik ta. Anu wis gamelane niki lho ditabuh. Kula kublak kuntak dendang. Oi kali ning nang lah niki bonang gender demung ngeten ditabuh. Kok malah kaya arep ngurak pitik wae. Eka. Aduh. Madang karake luar biasa lho, mbok paido terus lho. Sing jelas piye? Ditabuh piye? Kublak kuntak dendang. Terus gamelan niku tabuh bareng. Oh, tabuh bareng ya. Nggih. Oke, sing cetha Kak. Yo. Yo. Nggih. Ci, ro, lu. Yo. Mas, aja dolanan gamelan ya, engko seneni Pak Munadi ya. Ya jalukku ke piye to, Kak? Kok bingung le madang karo awakmu? Sing nganggo notasi ngene lho. Menempat luci piro lu. Ah, kuwi lho. Ya. 6 loro 10 11. Ora nek 10 11. Lah iki gamelane ki prayoga kok. Ora teko pitok, teko turu. Kublak kuntak ditabuh ya gak bareng sering ngene pating. Aduh gak penak yo. Maksudnya urut ngeten lho. Urut saka bonang. Ya bonang ditabuh dhewe-dhewe ngeten lho. Oh, iya. Terus bareng kan mboten penak Terus to. saron demung nganti tekan kena kembul. Bonang terus saron demung terus mengke gong ngeten lho. Oke, siap. Wis mudeng aku. Dhewe-dhewe nek bareng ngeten iki lak mboten penak to Ora drungone. penak ngono kuwi. Aduh. Yo. Yuk. Ngeten ya aba-abane ibu mau ya. Yo. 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 Wah ngono kan ya wis parem to. Ngono to. Ya kan iku mau wis cocok karo pangangen-angenanmu. Kok kene kok nggone bonang, blablas nang nggone peking, nang nggone saron, nang nggone demung keri dhewe gong. Kan ya wis bener. Tapi ki karo lho Mas, saka bonang ki tabuh dhewe-dhewe tapi ki bareng breng ngono lho. Oh, tabuh bareng. Breng terus enggak yo, ngeten ketok kaya seragenan ki lho.
Ngono Paling lho. njaluk kode 1 2 3 ngono kudune. Nggih. Ya, kono, lekas. Ngaten. Ngaten nggih Pak Yoyo. Oke, siap. Nah, yang ngene iki sing tak karepe. Nah, ngene iki lho. Sing tak karepe ngene iki. Gamelane Pak Yoyo sesuk didol ae ganti akapela. Ngono apik malah e. Iki iso Ya malah. aja mutung ngono kuwi ora. Nah, sing apik to, nek notasine ngono lho. Oh, iya. Aduh, tak suwai raiku malah. Ah. Ya wis aja mesak-mesakne iki mesake. Besake Wis kok cilik iso. kok ya Kok nek aku diploso. nangis malah udo lho. Ah, Kok nangis nggih. malah udah. Ya saiki dadi. ya. Lho, saiki udo lho. Iya. Apa? Saiki dadi Dadekke ngono romone lho. ngono. Bukas moro ngono ae. Nah, saiki dadi. Ya, mangga, ya. Bekas mara biyen kae anggo andom tresno semuanya. Ya yo aku kowe tanpa kloso. Lah wong jatuh sih. Mbah Lurah Jawa Mendong. Apa? Mbah Lurah guyu. Mbak Eka pinter, Mbak Eka pinter. Mbak Eka pinter, Mbak Eka pinter. Ya, kau nambahi 100. Mbak Lurah, Tak usul ke. monggo 100 meleh. 100 ki bijine ngono, ditambahi 100 bijine wae. Nilai-nilai. Nah, pomone diparingi Tenanan? Nah, ya ora apa-apa. Pak Care pengen niki meleh nggih. Pak Care pun ngundur to? Ya Allah, kadung mau kowe ngin request kangen ndang lho malah kundur dhisik. Mboten napa-napa mengke mriksani wonten streaming. Ya ndak? Nggih. Catetan sajroning ati. Datan untur saya merati. Iya yo. Aku kowe dadi karwan. Marga leren ning bekas mora. Yo, Mas Garen. Ayo. Pak Care. Nyokek Mas yo nyokek yo. Pak Care. Oh iya, matur nuwun. Pak Care. Pak Sare wis, terus Pak kami tua. Oh alah, kita iki nyanyi kok ya. Oh, iki ganggu. Kowe mau kan Pak Lurah. Heeh. Wis tak tere rono. Ya. Ya terus kowe mau Pak Care. Heeh. Ya, kowe tak jepit teh rene. Ya. Iki kari sapa neh? Kami tua. Tapi tua. Kami tuane akeh lho. Yo malah beneran toh. Oh, sing kok juga aku. Ya. Potong ngungkir. Ya ora apa-apa. Ya wis. Nah yo gareng COD, gareng COD. Putih Pak. Wah, putih Pak. Wah. Yen liwat aku kelingan. Ubuk kae. Biyen tak nggo leren. Ayo. Kepek tulisan warna abang tondo isih prawan jeneng iku bekas mara
uget ubek kae kebak crita wayang wengi uget tetetan sajroning ati nyatan untur saya marah ati aku kowe dadi karwa Tepuk tangan tuh Mbak Eka uget-uget luar biasa, terampil tenan. Sukses. Pun matur Mbah nuwun. Nggih, Mbak Lurah, Mbak Care, alhamdulillah. Mbah Care kundur piyaine kok. Nggih, perwakilan lho, niku wau perwakilan. Oh iya. Nggih, perwakilan. Tetep dicawer Mbak. Karo Mbah Care wis rasah. Nggih, sapa? Engko transfer ae, Mbah. Lah ya meksa nekat ora. Nggih, niki bocah niki lak golek duit mesti WKT ngoten. Kowe ketoke karo dhuwit suweneng lagi duwe butuh apa ta, Nduk? Napa? Duwe butuh apa? Mboten napa-napa to jenengan napa anu mboten kersa menawi diparingi? Ya purun, Oh, iya. purun. Nah ini kan ya ora njaluk-njaluk ning sapa-sapa. Mboten, Tak kira arep mbangun apa ta apa ngono lho. Mboten kula mboten ajeng bangun napa-napa. Oh, ora Pancen mbangun. dalan kula nika pun kula desain ngeten nika. Dalan dadi pertanian sekaligus. Kok iso? Iya ngarep omahku kae. Dalan dadi Nek pamane 3, wah kuwi wah luar biasa. tandurane. Dadi bleduk tok kae aku. Awakku ireng dadi klawu lewat karo omahku. Tapi nek mangsa udan, tanduri gedang, tanduri pari, wah sip. Lho ki kono dalanmu ki urung dikapak-kapakne ya ora kaya Priyayi Ponorogo to. Iya, Ngono kok Mas. sombong lho. Lho ngapa to? Dadi pertanian kok, Mas. Oh, ya pertanian apa ya dadi polusi udara kuwi to ora dadine ora kepenak ambekan kok ya. Ya ora sambekan. Lho ngapa? Lho ora penak ambekan. Lah iya. Nggih. Iki enten mamundhut malih ngersakaken nenggih gelo. Wah, Gelo. Gelo nggih. Ben dikancani karo Sinden Madangkara. Monggo monggo. nggih. Lan nyuwun pangapunten dumateng Sagung para lenggah nadyanto kuwatah sanget ingkang ngersakaken bojo loro ning kala wau niku kula pikantuk dawuh saking panitia niku mboten dipun keparengaken siji bojo loro sesideman. Nah niku nggih. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung nggih. Ning tembang liyane tetep diaturake. Lah ngono kuwi nggih. Coba Mbak Triastuti. Kancane. Triastuti. Jantenan ya Mbak Eka. Pripun? Luar biasa dulur-dulur wates tenan pokoke Sinden Madangkara arep buka ngoten langsung set. Dito. Set ngono. Maju ndang nonton. Ya. Iki sindene kaya ngopo. Nah, Nek pamane aku sing maju, ndi to kok ora Ndi to, ketok ndi ngono. to, ndi wonge. Ngadeg karo ora padha wae ndi to ngono ayo. Kita kan sama toh. Lho napa nggih to? Podo, Awake bentuknya dhewe sama. tinggine semampir ya. Heeh, tapi kita bangga ya. Banggane piye, Mbak? Ya wis awake dhewe dianggap apik ngono wae lah bentuke. Iya. Iya toh, podo Ipel-ipel toh. lah ya. Heeh, bunder-bundere ya toh. Iya. Kita Pawakan satu marga. monggo satu margane nggih kadang kula nggih Mbak Eka kan nggo ngoten nggih jam-jaman di bojo kaya Mbak Eka. Ning kula wedi lek duwe keturunan aneh ngono, Mbak. piye ta? Keturunan pripun Lah Mbak awake? Eka kan putih. Kula kan ireng ngeten iki. Lah aku lek jedul kaya ula weling kan malah bingung kok ya. Mosok wong anak-anak ulo. Paling ora telek cecek ya, Mbak ya. Kayak boyo. Le wong Enggak. Dudu. apa? Ngawur Ya, permintaane lho pepeling ya, Mbak ya. Malah Udah kok diurare aja nek ora. kok iso. Gelo, Nggih. pegel. Monggo dipun aturaken Mbak Eka uget-uget kalian Mbak Tri Astuti dalam lagunya Gelo. Mbak Tuti agak sini dong. Biar nanti ke itu shoot, nanti biar di zoom, ya toh. Mbak Tuti di sana. Nah, nggih. Bang Yosi, Oh, Mbak anu. Mbak Toti, Cedak. Mbak Toti. Mbak Tuti di zoom dong, di zoom dulu. Iya, itu lihat kamera Mbak Tuti. Sudah seketok kan. Ya. Kita zoom, latihan dulu zoom. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Sesek tak ora podo. Piye? Ora
ora padha kan kudune kompak to. Oh kompak ya. Heeh. Piye sik? Tangan kuwi cupet lho marai ya. Sik to tak apa? Apa kuwi apa geografi? Alah kok Gak mudeng. Ora mudeng, ora gaul, Dek. Velocity. Oh, alah. Ya, Aku pengen di zoom ngerti jane Bang aku. Yosi, ya Mbak Tuti auranya ya. Kari manis, gurang manis tambahi gula. Piye iki? Wes lagune kuwi tok aku apale. Wes ngono ya. Wes ya. Wes, dah. Ayo ngarep sing apal. Monggo dipun aturaken gelo. Yuk, dados. Jogate Mbak Tuti. Kamong nuruti karepe ati. Yo. Pak Mendung lha iki. Iki Pak Mendung. Gen kayane mau orang munggah arep nyawer. Iki Pak Mendung. Yo. Yen pancene ora tresno mbok yo kandha wanda sing prasaja aja gawe kawati aku ora bakal Joget ya Pak Mendung. Dulurmu tekan. Yo dulure ya. Yo ditokke kabeh, biru-birune abang-abange tokke kabeh. Pokoke ngantek mulih nyang kono ora nggawa apa-apa. Kaya ngene Ayo Pak Jegon.
yen pancen dipisahke Yo Terima kasih ya Pak Bendung, sehat selalu. Terima kasih Pak Bendung. Terima kasih Pak D. Iya. Alhamdulillah Mas Cahyo. Nggih. Nggih, warga masyarakat Wates minggah panggung sedaya perangkat nggih sampun. Nggih. Alhamdulillah Mbak Eka. Nggih. Ki mau ngendangmu ya wis. Nggih. Dek terus nembangmu ya wis. Wis. Pripun Mas Cahyo? Inggih. Kula manut jenengan. Gandeng menika sampun jam 2:30 kula tutup kanthi lelagon ingkang bernapaskan Islami. Ha nggih. Nggih, dawuh. Kunjuk dumateng para kiai alim ulama. Nggih, menika. Kunci surga. Ya, kaya apa nggih. Mbak Eka kalian Mas Gareng saged istirahat, nggih. Diaturake kunci surga Miftahul Jannah. Ya. Monggo Madangkara diaturaken sesarengan. Dados. Oke sih, ya. Para manungsa becik padha elinga urip ning donya uripmu mung watara mula padha sungkema ring Gusti Kang Maha Kuwasa anut piwulang suci